Ngepel omah sadurunge sahur. Mumpung leh kutangi isih rada wengi, dadi kilaku langsung ngepel ae. Wong wedok nek tangi pikirane semrawut, apa ae sing kudu dicandak. Nek awan wis iwut gawe karo dodolan, ra iso maksimal lek ngopeni omah, dadi yo sak candake. Ning wulan poso ngene iki, tangine kan rada wengi, dadi lanjut ngepel ae. Ternyata iki agek jam 3 pajar lho, Cak. Atuk wayahe sahur. Tapi berhubung agak jam 3 lanjut ae aku ngepel sik yo. Nek awan kan iwet golek duit, dadi nyandak ke omah yo sak penake. Koe sak candake Cah. Wis bar leh ku ngepel karo olahraga sekalian iki yo. Lanjut aku mek piring gawe ngeler sego nggo sahur. Aku ape ngeler sego loro karo anakku iki engko sahure. Bar ngepel wis gembrobyos iki engko aku nek mangan ben entek akeh yo. Tak ingok jamku wis 3:30 ae. Iki aku langsung ngiseni banyu ape nggo ngombe terus ndangake sahur. Sahurku nganggo dempel, sambel karo martabak. Cukup ngene ae soalnya gak doyan karo jangan nek pajar koyo enek ngono lho. Cah aku gek ndang sahur kok selak imsak. Aku wis berdoa lho, engko terus mbok lokno. Mbak, kok ora berdoa sik nek ape mangan? Aja ya.